Enak lur lanang plaza. Masa kene langsung Ocean Walk. Golek kopi, mudun kono lift langsung donjo nang 360 murah-murah. Lo kopi gede 4 liter. Terus karo biskuit. Likur yang mau lor, 4 likur isine 30 saset, 30 saset cek entuk poin. Kek coklat iki mong 5 doral iki mongan. Di cemilan lumayan.